Ini masih bersama konco-konco seni Oto Al-Hidayah dalam rangka bersih desa berbangsa desa untuk tahun 2025. Alhamdulillah pada kesempatan sore hari ini konco-konco seni Oto Al-Hidayah ugi seni riak ingkang sedang malih eko bagi dibuji wonten lapangan desa umum. Dere-dere menggunakan acara bersih desa Kukuh tahun 2025. Ugi Bapak Ibu terus mengatasi mangke dalu ditasih wonten kesenian gajahan. Ugi bijing dalu tasih dipunlajeng seni jaranan turun-turun. Ugi bijing dalu malih tasih dipunlajeng kesenian wayang kulit. Bapak Ibu atas nama konco-konco seni Oto Al-Hidayah sebisa malih ngaturaken selamat datang wilujeng rawuh wonten ing lapangan desa Kukuh. Ugi perlu saya informasikan Bapak Ibu mobil panjenengan saya ugi badhe ngersakaken libur seni Oto Al-Hidayah bijing sonten. Alhamdulillah seni Oto Al-Hidayah ugi badhe tampil malih wonten ing desa Simogunung. Mugi-mugi sedaya saged lumampah kanthi lancar boten wonten alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Kegiatan wonten kesempatan sonten menika ugi kusipun dipun sengkuyung kalian masyarakat desa Kukuh, juga dipun sponsori sebelumnya kalian Jagonet. Mobil panjenengan saya badhe pasang WiFi yaitu pasang gratis saged langsung berhubungan kalian konco-konco kru Jagonet khususipun kalian Kang Marjuni Taruna Patra Kukuh Ponorogo. Saya ucapkan banyak ribuan terima kasih khususnya kepada kru Jagonet. Oke, konco-konco seni Oto Al-Hidayah monggo kalajengaken lelipur wonten ing kesempatan sonten menika sinambi merantos kedatangan dari teman-teman seni riok mangke mobil konco-konco seni riok menika sampun di lapangan iki kapareng konco-konco seni Oto nanti kembali lagi balik wonten dalemipun Bapak Kapitulo Suki masih bersama Al-Hidayah.
Masyarakat bisa buku khususnya tangga konco seni untuk
Krishna